Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pripun kabare bocah-bocah? Mugi-mugi sehat nggih. Saderenge dimulai pelajaran, ayo maca dedonga sesarengan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Raditu billahi rabbah wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasulah. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin ya rabbal alamin. Iki awake dhewe arep sinau ulangan bab urip rukun. Sampun siap sinau nggih? Urip rukun iku urip ing setengah masyarakat kang kudu bisa hormat lan ngajeni marang liyane. Urip rukun iku bisa ditindakake ning lingkungan masyarakat lan lingkungan keluarga. Selain lingkungan keluarga lan lingkungan masyarakat, urip rukun iku bisa ditindakake ning lingkungan sekolah. Ngaten nggih bocah-bocah. Urip rukun iku akeh mupangati, kayata kita bisa tulung tinolong marang wong sing nandang susah utawa rekoso. Terus kita bisa urip tentrem lan ayem. Rukun ning lingkungan keluarga, contone yaiku mbiyantu pegaweane wong tua, karo sedulur ngajari adik sinau, lan dolanan bareng adi-adine. Ing lingkungan sekolah contone bocah-bocah dolanan bareng kanca-kanca, sinau bareng-bareng lan nyili petelot kanca. Rukun ning lingkungan masyarakat iku contone kayata melu kerja bakti, gotong royong ing kampung, mbiyantu tangga sing susah, niliki tangga sing lara, kalih tulung tinulung marang liyane. Ngoten bocah-bocah, sampun nggih. Nggih, sakniki ayo disimak sing ustazah waos. Guyub rukun. Jenengku Dewi Larasati. Saiki aku kelas 2 SD. Aku duwe kangmas lan adi. Kangmasku jenenge Nakula lan adikku jenenge Sadewa. Bapakku asmane Pak Giarto, ibuku asmane Bu Sri Mulyani. Dina Minggu wayahe prei, aku lan keluargaku padha resik-resik omah. Pegawean sing abot ditandangi bebarengan. Kabeh padha tilung-tinulung. Aku, Kang Mas, lan adikku tansah rukun, ora tau padudon. Saben dinane budal sekolah bareng. Bapak lan ibu bungah atine amarga ngerti anak-anake padha rukun. Ampun, sakniki tugase bocah-bocah wangsulana pitakon ing ngisor iki. Anek 1, 2, 3, 4, 5 dikerjakno nggih. Jawabane difoto lan tak dikirim ning tautan ning Google Form.
Cukup sakmene bahasan dina iki. Mugi-mugi manfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.